ku teko-tekoni seliramu nambahi loro batinku. Oslo, Oslo. Ya cem ketoknya doangan mentok ya ini Oslo, Oslo. Ya cem. Eh, Mbak Gudir. Sampe kok ngerti dong Mbak? Kok balik diso Mbak? Balik diso jenisnya. Sampe nanti loh, kabel-kabel kok arep kok arep budi loh. Iya maksudnya sama Mbak. Ya Pak loh, arep kok Mbak. Lah kata balik diso ki loh nek Mbak. Walah, ngono dong. Yo lek kata-kata bali desa ki lek dene iki piye Mbak. Tapi lek Pak Lolo aku arep ngrebut. Dirang rebut jane. Tapi Pak Lolo karo Gusti sampean demen ora lumrah. Masalah Pak Lolo demen karo Gusti kan urusane Pak Lolo dhewe to, Mbak. Seneng aku kan ora. Ora jare Mbak sini.